Jebul ing taman keputren menika wonten sekar ingkang sakalangkung endah lan ugi sumerbak wangi gandanipun. Boten nginten sanget Raden Ahmad menika anggadhahi putri ingkang sulistya ing warni. Paduka menika ngendikan menapa to Raden? Duh Nimas pepujaning sun
wong manis jantung atiku Retno Kemuning wong ayu saya wuwuh greget lan piandelku nggonku bakal nyangking sirahe para Walanda kanthi srana tulusing ati miwah kekendelan lan piandel mugi Gusti tansah paring pangayoman Paduka minangka dutaning Gusti supados ambrat angkaraning jagat Raden mugi-mugi lulus nir ing